Sugeng enjang sanak gedang sedaya. Monggo kita tansah syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah kanthi sregep olah tetanen. Asebab kanthi sregep olah tetanen menika ateges kita saged turut nyumadyakaken tetedhan kagem makhlukipun Gusti Allah. Lah menika kados menika. Ayam ingkang saba kebon utawi punika wonten banyak ingkang nedha punapa ingkang kita tanem. Nah menika dados napa nika sedekah nggih utawi sedekah ngoten tumrapipun makhlukipun Gusti Allah. Mugi kecathet dados ngamal ibadah ingkang sae. Lah menika kathah nggih ayam-ayam nika senaosa sanes gadahan kula. Nah nika tanging melu nedha ing pekarangan kula. Insyaallah mun pangati dhateng pribadi kula, dhateng keluarga lan dhateng nah nika satu kewan ingkang mendhet manfaat saking taneman kula. Menika monggo tansah syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah kanthi sregep olah tetanen. Sugeng enjang, sugeng ramut tetaneman.